Aduh, entah itu. Aduh. Wongnya katut, rek. Astagfirullahaladzim, siapa ini? Senyopir siapa ini? Astagfirullahaladzim. Wong kokon menang kok, jok munggah. Wong kokon menang kok, jok munggah. Cuman mau tunjuk apa iku? Sandal. Waduh. Anu ni rambu-rambu. Nek cak sukro ndak iro sandal ndak iro ning kunu. Mencolot munggah wingi. Apa? Misor jare. Sopo Pak yang menitor pisan nah? Aku lah iya ketakon. Lah iya iku iku apa aja iku. Ini sore iku. Gantaran tapi yo ada bendera kayak. Yo payah enggak? Pire. Pire orang apa? Adine apa adine? Apa niku kocone paling Pak yo sampean becek kenean sikile, kenean kocone. Panjene kok supirene ora ini positif panjene. Sak ngene ya. Ini positif mati. Ya bawangi kaun gede bawangi. Tekung jeli sore. Bawangi 70 motor.